Cok, rakangan tau ya karo aku. Aimu, aimu. Aku kangen cok karo dapuramu ngene iki. Ngibur dapuranmu, dapuramu ngene iki kangen turut balan ini iki ngomong dhewe koyo cah pekok ngene. Teh. Sawi dak gendeng aku iki sawi dak. Kepah sakne. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors, forever free. A step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Halo rek, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana ketemu aku neng channel aku neng Jupris Motor Vlog Jawa Vlog. Yes. Oke rek, yo apa kabar sampean kabeh? Muga-muga tansah pinaringan sehat, rezekine lancar, sing jomblo gendang le bojo, sing pacaran gendang lamaran yo. Amin. Oke rek. Tadi dina iki Jupris arep COD ya. COD stripping. Oh gawe ah iki lho bocah iki lho ya. Durung dadi lho iki mangane durung tak ketokne full nang sepeda iki soalnya ya durung dadi ngono soalnya ngenteni stripping ngenteni jok terus ngenteni iki iku ngono. Dadi ya simak terus sampai dadi rek ya. Mulai dadi ya sampean bakalan meru ngono lho. Nyapo dong, orang dadi kok tak ketok nih malah dibully ya, wala raga teh entah sama ada dadi nih mau kaya ngono tambir kan jen dia enak aku, ya izin lah aku digarapi dewe dadi nih elek ya izin lah kecuali garapnya tukang, garapannya api ngono biasa cok ini garapannya dewe iso raiso kudu api ngono kan soalnya ya kabeh iku tak rakit dhewe ngono lho kecuali nganu noto pelek deh noto pelek tak serah itu kang bubut pelek etok ngono masang dhewe aku. Oke jadi aku saiki arep COD neng daerah Ngronggo ya Ngronggo Kediri jare arek Jombang ngono lho ngejak COD ini nduk Ngronggo tapi ya mbah. Oh, soalnya wong COD iku kan yo biasa ya ngono iki. Omahe ngadi luweh munine Mojokerto ngono ya sangare. Ya ya. By the way anyway Baswe dino iki dino Kamis tanggalnya lali.
17 tah 16 ndak roh. Lali lur, enggak sekolah lho mari. Ki sore lur sekitar jam 3-an. Areke ngajake dino iki. Soale wingi tak ajak iku ndak iso. Untuk eleh tak campuri bahasa Indo, cuk. Gawe strippinge iki strippinge model standar lur, standar custom ya. Mergane opo ngono? Aku modif motor iki ngerah atau ngambil konsep iku konsepe iku biasa tapi istimewa lur ya. Tunggu naik lah. Mesti ros sampean. Biasa tapi istimewa. Iku piye, Bris ya? Entah nono videone lek wis beda iki total tadi gitu ya. Jadi standar mewah, biasa mewah apa standar mewah sih? Biasa mewah lho. Aku ngambilnya konsep itu biasa mewah. Mergane gak ono part-part sing larang sing tak pasang kecuali mek pelek tok, sing larang ya mek pelek tok. Liyane mek standar-standar original-original kabeh. Tapi yo kuwi kelebihane Cupris tunggu nae ngono ta. Merubah yang biasa jadi luar biasa. Ala cocok ya omong apa sih Cupris sih. Cok rakangan tapi karo aku. Aimu aimu. Aku kangen cok karo dapuramu ngene iki. Hibur dapuramu ngene iki kangen turut balan ini ngomong dhewe koyo cah pekok ini. Teh. Sawi dak gendeng aku ini sawi dak. Kepoh rasane. Aduh. Jadi rencana dina iki engko aku bar mulai COD mampir Romai Mas Bombom. Lek bocahe online lho, soalnya tak WA ndek online. Mungkin kesel mulai teko pasar. Aku juga yo kesel mulai ngunduh jagung. Ngunduh jagung. Jagung ngerti ra carane ngunduh-ngunduh jagung kuwi lho. Lho, kuwi jagung carane ngunduh piye, Pres? Carane ngunduh pertama kuwi pocokane dibabati. Ngerti pocokan enggak? Pocokane godhong jagung sing bagian dhuure pangkal buah ya utawa tongkol buah yang dhuwur kuwi jenenge apa kuwi jenenge? Pocokan. Nah, pocokane kuwi bar dibabati ya ki pakan sapi apa wedhus. Nah, iku kan sisa jagunge ngono kuwi dijarne sik selama paling ora 3 dina lah bene garing gitu ya. Tolong dino apa seminggu ya? Gak harus soalnya gak duwe sawah aku. Ya semoga dijarne ben garing ya. Nek wis garing iku biasane diunduh. Carane ngunduh ya, Pris. Ya apa, Pris ya? Carane ngunduh ya. Jagunge sak larik-larik iki di apa wis jenenge dipreteli ya to, dipreteli dilumpukne per larik iku dadi pirang-pirang nuk ngono ya. Di pirang nuk ngono wis pirang nuk wis. Nek wit wis di protali kabeh iku ya kare dinunukne nek lemah wis dinunukne iku kare ngusungi ya setelah ngusungi bahasa Indonesiane apa cok ya ngusungi iki ngumbal lek wong sawah arane ngumbal cok ngumbal iku apa ya ya iku lho ngambil ya iya ngambil di parakne yang pickup iku gawe rinjing ya rinjing apa iki rinjing lek ngarani iki Baskom itu cucu ya, baskom cilik gue ya. Rinjing alam bucuk pikiran Dewi lah pokoknya itu lah. Pokoknya ada ngono lah, suatu ada. Ini momot jagungnya gue, ini ngusungi. Ayo sebelah apa ya? Jancuk! Ngomongnya jagungnya jembek itu persis. Aduh, rasa wilur ini enggak barbar. Nah, oh ya kangen barbar ini jadi. Tapi ya pieng. Tenda biru cuk. Aku biyen petuk ngono iki mesti miso-miso. Saiki petuk ngene iki biasa cuk. Malah ndang pengin ya. Ya aku meneh rabi cuk ya. Iki sing basa sing delok not sing utawa sing nonton video iki ya sing enggak ngerti basaku sepurane. Iki spesial gawe jadukersku iki. Jadukersku sing Jawa vlog iki aku full basa Jawa iki. Hei, golek pupu cok, pupu cok, pupu cok, pupu cok, pupu cok, pupu cok,
ya cuwili bae gak situ. Muga-muga kameraku iki ngrekord ya, soalnya mari ceblok kameraku mang pas nek omah pasang iku dancuk jaran jenan. Lha tak pasang apa baune srut urung sampe tak baune baune lah kita ancep ning ngono kan. Ples ya cuk. Ples kamerane coba mak lotak weh kontil. Cuk sumpah gawe merek RCB weneng cuk nyang sepeda iku. Padahal ini sepedaku standar rasa burap. Motor standar rasa burap iki. Kayak rasanya kayak Tiger standar ya. Padahal ini Mega Pro standar. Menteng ya, sumpah lah. Pemane diganti kenal pot bro kita mbah. Nyes, nuh, poena. Ndak nge-14 no. Soalnya aku ingin gawe kenapa GL ku. Wah iya, ku tak tarik ini ku. Bener-bener tua hampir jalan jauh. Kenapa terang atau sewe po enak ini tumpah. Ini tumpah ini gawe cok. Kenapa tumpah ya panas ndak sama aku. Coba ya. Bagi GL mania. Wah iya, kasih lor belajar sih. Blur. Woy pandil. Gue ya cok pris gini gitu. Wangnya barbar ya barbar. Penak ya penak. Kadang ya gadali. Lalu bapak tau bro. Kok beri mateng kan nih. Ini lampu merah yang kero gue. Apa sih jatuh ya. Apa sih jatuh. Jadi tangkrik ya jalan. Oh iya lor, sing gawe velg RCB ku oh rada ngati-ngati ya, lek ana joglangan utawa lubang nek dalan iku hati-hati. Itu tak jelasne nek reviewne kenapa saya make RCB, tak jelasne nek vlog berikutnya saja ya lor ya. Semoga nganu menginspirasi atau nambah pengetahuan lah lek saumpamane sampean pengen gawe velg RCB iki apa iki karepe wo. Ah cindel gua blak iki kotak. Oke. Iki meh teko ngronggo cuk. Eh, sih bae, cantik-cantik cuk. Iku loro sih cantik, gak sido lah. Oke, ijo. Pedes cuk. Hati-hati Anda memasuki rawan kecelakaan. Oh ya, soalnya ini kan taman kan. Lalu lalang kendaraan sing parkir sing katene nang taman iku. Akeh. Jadi yo. Duh hati-hati. Tapi sepi lur. Mari tak ngomongne akeh kok sepi. Gatek. Dinane mare ya dina Kamis. Dari dino nih dino kemis lur ya. Iya cedek COD nih gak nih tak. Mari kita buka HP ya. Soalnya uangnya wis Sherlock. Nek daerah Jawa Tengah nih pasar grocer ngeronggo ngono lek muni. Lek muni arek Jombang ya. Padahal mah ya ngeronggo kene asli nih ya. Kilo baik cantik lur. Abang-abang kayak pegawai pom. Mulai dari nol ya mbak. Kebaca terus bodine sama tembaulis itu. Pai, enak cok bodine. Abang-abang ya udah jazz itu pai po enak. Abang-abang kayak Honda Jazz. Sudah mendekati pasar grosir Ngeronggo Kediri. Ah kak enggak. Nah, oh iku ana MP kuning ya. Ngarep arek sekolah. Erek.
Oke, aku tak golek gun sing sekirane penak golek-golekane wong engko. Oke, aja nek kene. Oke, wis nek kene ae. Ketok iki aman. Nah, aman yo. Oke, kene sik. Oke. Terima kasih sudah mengikuti video ini yo. Wis lah, engko tak duduk stripinge. Trot. Oke lur. Wis entuk strip ya. Mung pas COD karo wonge ndak. Ndak tak video iki. Barangnya wis tak cekel. Barang sudah di tangan. Stripinge kaya ngene. Nah, stripping biasa lur. Dalam arti biasa iku stripping standar tapi di custom. Sek. Iki mari ini cek tak potong iki ya. Tulisane GL Herek dilaki. Mergane aku enggak ngerti Herek kuwi apa. Oke, terima kasih wis nonton. Kira-kira penggambarane kaya berikut ini ya. Gambare ya engko utawi kayak video editan. Kayak ngene. Oke, matur suwun wis ngetutne videoku sampai bar. Lain salah-salah kata, salah-salah ucap, jelas pura. Karena yo biasa ae. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai bertemu di video berikutnya.